Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para kadang sedaya. Matur nuwun sampun ngundhangaken wekdalipun wonten ing rapat enjang menika. Rapat enjang menika kita badhe ngrembak babagan lomba pitulasan kagem lomba setunggal. Kejawi kita nyengkuyung dinten kemardikan ugi kita ngisi perainan ing semester kalih menika. Monggo Mbak Wulan badhe ngandharaken babagan lomba pitulasan menika. Terima kasih. Lomba menika dipunwontenaken ing tanggal 11 kaliyan tanggal 16 Agustus 2012. Papan panggenanipun wonten ing Gedung Songo. Kita sedaya kedah kumpul wonten kedah kempal wonten mrika tabuh songo nggih. Lombanipun wonten kathah ingkang kepisan lomba balap karung, ingkang kapindho mangke lomba ngunjuk susu ngagem dot, ingkang kaping 3 inggih menika lomba golek jodoh. Nah, kanca-kanca wonten panyaruwe? Panyaruwe kula papan wonten ing Gedung Songo menika kirang sae. Amargi wiwit papanipun ketebihan lan marginipun radi sisa ugi wonten ing Gedung Songo wikasisipun radi awis. Kula bisa rujuk kalian bayani menawi papan panggenanipun wonten Pantai Marina kados pundi. Apa? Kisah teknik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nuwun pangapunten, kula telah derek rapat amargi wonten nayakan sane. Nuwun. Kau rapat sampun dipunwiwiti. Itu kita ngrembak babagan lomba pitulasan kagem lomba setunggal. Menika wonten tiga lomba. Kaping pisanan menika lomba balap karung kagem dalam kaping 2 menika wonten golek jodoh kaping 3 menika wonten nunjuk susu kagem dot. Menika dipunwontenaken ing Pantai Marina. Dan menika wiwit tanggal 19 di 16 Agustus. Lajeng niku dipunwiwiti kitab Songo di sana menika. Oh, ngaten. Nggih kula badhe nyuwun pirsa menawi napa nek teknis lan perlengkapan ugi anggaranipun sampun jangkep toyo. Nah, kados menika kita kedah bentuk panitia inti rumiyin supados lomba benjang niku lomba benjang manika kanthi kelampahan gancar. Amin. Peran jawabipun kados pundi. Aku di kanan saya. Dipun pilih napa kesanipun jadi pilih. Kalau sih kerjanya piala mau enggak? Pripun? Oh, nggih nek menawi apa kula sedaya ketua pripun? Panjenengan sagot. Menawi aku nggih kula satu. Saged tanggung jawab panjenengan. Nah, niku itu Oh, penting. nek tanggung jawab yo saking orang tua. Monggo sanesipun menawa. Menawi masukan sampun dados ketua inti, kula dados penanggung jawab lomba balap karung nggih. Oh, nggih. Sanesipun. Kula dados penanggung jawab susu Oh, nggih. Monggo sanes. Sanesipun kula dados PJ lomba golek jodoh mawon panjenengan jomblo nggih. Menawi kula dados bendahara mawon. Oh, saged. Nggih. sedaya sampun kagungan divisi berjabat beto Ya, monggo sampun. pun lomba kangge dipun rembak malih wonten ing acara Nggih. Ini mboten napa-napa ya. Kalau menawi kula badhe so mangke rapat KPD pun mboten wonten iki malih nggih, soalé rame ngoten nggih. Diganggu. Nggih. Rapat ing enjang menika sampun kalampahan. Nggih. Saderengipun wonten nambahan saking kanca-kanca. Alhamdulillah mboten enten pun. dipun tulis Menawi wonten nggih matur nuwun.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.